Alhamdulillah dina iki payu akeh. Kelayapan orang masak neng pawon kalau ora ana deh. Aku gak sempet masak ya, Pak. Gak sempet. Masak gaweane wong wedok, Bu. Ora anak wetengku ki ngeleh. Iki lho, Pak. Mau tak tukokno sego bungkus. Sego bungkus. Aduyan aku sego bungkus. Apa masih? Paket, Pak. Nah, ini kene saya ya? Iya, Pak. Iki paket apa nih? Wong wedok kok borosmen. Kene, Pak, tak omongi. Aku metu ki ora dolan. Aku metu ki kerja, golek duit. Jopo? Aku ki dodolan pakaian keliling, Pak. Contohnya ta, katok, kaos. Lah, paket iki isine pakaian untuk kukulaan online. Mengko terus tak dol keliling. Ngono lho, Pak. Aku ora kok, Bu. Tapi ora kondo aku kok. Lah nek aku kondo sampean apa mau entuki? Nek aku iso golek duit dhewe, arek sampean gengsi lah, arek darani nyaingi lah. Badanku wong wedok tak tonton-tonton nang omah kok, Bu. Tengok-tengok nang omah kuwi anak cukup, Bapak. Anake awake dhewe kan slot suwe slot gede, butuhe slot akeh. Apa salahe nek wong wedok kerja ngewangi wong lanang? Ya segene tak pangane. Segane wis tak pakano pitik, omongmu rek gak doyan. Lah iya. Biasanya tukang ngetekno duit lho. Saiki kok pinter golek duit. Apa? Rumah samu sing iso golek duit ki wong lanang tok. Kene yo dipikir ande. Wis bar burung dramane re. Paketnya dibayar ki lho. Lapo dek inget-inget aku. Kono bayari.